ora pas kok. Ada orang ling-ling puri. Iya Bu. Niki keturunan ketek Australia. Ketek gasmu. Iki ora kok ketek buruk. Marmut. Marmut iki lucu. Kan lucu apa? Gemes. Gemes. Untune ra enak. Ya Allah, untune kare loro. Ya ampun. Ora iki kok. Tak wewe ra iku. Lugo. Nah, cerita. Air langsung ketrek. Waalaikumsalam. Ini bojo dia. Kon ngeplok ya derane. Hei, Renyo. Bene. Yo dicepot ke maskere dicepot. Dada iso gawe topeng ngene. Dicepot dhisik. Nih. Orang Pak Om. Iso nyauri. Saged. Apa? Dicepot dhisik. Top. Salah kantir. Tak omongi. Tak dudoi. Kowe iki aja gawe ngene iki terus. Masyarakat iki ben ngerti lek kowe iki ganteng dhewe. 1, 2, 3. Ala kantir. Ala. Soalnya ora pas kok. Ada orang ling-ling puri. Deh, niki maestro kula, Bu.
Bu, Pak, niki ya Allah sawetawis nggih sampun umur tapi nggih tasih purun nom-noman mriki. Ngawur ya. Apa? Lah kok dadak tekok kowe iki panutanku? Ya. Kok ate rumah saku? Ya Assalamualaikum. Wabarakatuh. Kowe iki lho. Kok gumun aku. Wong ning kene iki didelok masyarakat kok wong iki kaya Islam KTP ya. Nggih. Anu dumateng samarakat. Masyarakat Ya kuwi warga masyarakat kita warga seni. ngeten iki Bu, mboten napa-napa wong raya. Niki mangke anu perwakilan dari anu Australia niki. Ngawur ya. Ngawur ya wong raya yo. Jaba negara. Endi? Jaba negara. Hah? Jaba negara. Jaba negara. Bojo negara. Nah, kono anu ya. Konoan kuwi. Niki mangke dari Australia. Niki wae niki nggih. Kene tak kenali ya Allah, kengko ya wong kene ya ora kenal nek. Kenapa mau? Niki jenengku orang ngerti ra? ngerti wis to. Coba deh. Alah wis to, ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku. Salam. Niki wau saking Australia kula pendet kengken menek Bu niki lho Bu. Bawa Niki keturunan ketek Australia. ketek gasmu. Iki ora kok ketek. Buruk. Marmut. Marmut iki lucu. Iki lucu apa? Gemes. Gemes. Untune ra enak. Ya Allah, untune ra Ya loro. ampun. Ora iku utuh asline. Utuh. Calone tak pimpin. Lalu ra tak tuwa. Om Tombro. Inggih iki ning kene acarane bersih desa. Ya. Ngresiki desane. Masyarakat antusiasnya luar biasa. Diko ki bersih desa tak wonge. Heeh. Ngresiki desa. Heeh. Omah-omah itu ning kabeh. Nduk aku. Jenengan ngersi desa. Kan bersih desa. Kowe iki ya. Piye to? Rusak yo mau iki. Kok gak maksud iki ngene lho. Sing Aku iki kok. Renio lah. Dono iki jejak cerita. Tak wewer ra iku. Lugo. Nang cerita kene, Andre, lugo. Iki ben cerita. Iki ngadeg kok. Piye to kan lugu. Nggih. Maksudnya bersih desa itu teman-teman Pripun? kita itu sebagai masyarakat. Siapa iki? Alah, ganteng udah mandi apa belum? Saya tahu iki cerita lu sampe. Ngawur ya. Anake Dendi. Dendi sapa? Ngawur rene Campur tawar ngono lho. Gus, Gus. Tekon ndi ya. Iso lali lho, ada iso bersih desa. Yo bersih desa. Bersih desa. Desa. Nggih mugi-mugi warga masyarakat bersih desa masyarakat di ngendi? Joho. Joho. Nggih. Joho. Nah, wong Pak El bener goblok ngono. Joho. Johomu kuwi. Nggih. Nek ngomong jomblo. Joho. Kupingmu lho kelebon suwek. Mugi-mugi Amin. masyarakat Amin. Desa Joho Amin. diparingi seger waras, Amin. sehat, Amin. diparingi rezeki ingkang lancar, Amin. dan semoga kemajuan desanya semakin meningkat. Amin. Cuma nyawer. Lan liya-liyane. Cuma nyawer. Sik to wis durung ganti sing nom terus ndongane apa? Pokoknya aja lali nyawer. Nyawer ya Pak ya. Ngawur. Iki ngisi-ngisi sing tuwek iki. Napa? Sawar sawer. Hah? Aja sok muni nyawer. Lah piye? Nek kowe nyawer sing tuwek ngengeono. Kowe ya arep lho jajane. Kan kok piro kok? Ya ditengahne se. Oh iya. Bersih desa. Ya. Apa to tegese bersih desa? Apa nih? Bersih desa ngresiki jiwa ragane lan lahir batine. Oh, iya. Supaya ora ana sumber sakit. Kalau Sukerto. Mugi-mugi ditebene saking rubeda sekala. Amin. Desane diparingi slamet. Amin. Ayem tentrem. Ngawur rek. Desa diweni slamet kuwi nganggo ning ndi? Maksude wong-wongane iki lho
diwai selamatan lho, Oh, keselamatan. alah keselamatan yo. Nah, Terus iso. Terutama kowe iku lho. Aku iki khawatir kowe iki wis tuwek. Tuwek. Gek arep munggah kaya ngono kae. Heeh. Yo alah. Aku ora mbayangne lho. Aku munggah rono kok ora dhewe tak omongi. Lah kan sapa? Numpak manuk. Manuke sapa? Pokoknya neng manuk. Manuke sapa? Manuke duli. Tak tumpaki kok dhuwur ngono, Bu. Yo dilanjut diramekne pokoke. Ayo. Yo. Iki ra patok judulne iki kok. Oh iya. Ojo, geser bojo. Dandane iki to, ora oleh bojone anak ngono. Endi anake? Ya ora. Ora. Yo ayo. Di atas. Wis salto, Bro. Ora iki anu lho. Apa? Kuwi enak. Yang mana, Ndak? Apa sing enak? Di. Iki anu. Omong sapa iki enak? Enak sing enak.
Hei, pengen guli ora koyo kae? Hah? Pengen guli ora koyo kae? Tak duduhi. Kowe pengen ora? Pengen dong. Yo, sik. Banyak bintang. Aku kuwi. Ndang kok. Ndang. Oh, golek nih. Air langsung ketrek. Mikir, saya. Ayo semuanya Saya toh, lagi sing nom-nomin. Kowe piro? Kowe 20. Kowe piro? Kowe. Hah? Asli. Dewe, Bakino. Bakino. Ora apa-apa kowe saya kan mijene kok. tak ngomongi sekretoritek wonge perjuangannya luar biasa. Iya. Yo entuk kaya ngono lho. Sing urung kowe iki engko iki. Engko saiki dalan iki lho, Mbak iki atraksi dhisik. Adene engko kok 50. Lah kurang ngono. Aku 50. Sik gantian. Aku tak satraksi sik. Oh, atraksi. Yo kuwi ana aku yo. Wis tak gone rene lho. Heeh, jam iki. Ayo, sing tenanan. Panganan opo? Tamat opo? Tamat mate koyo Nogosari, koyo Udu. Apem. Apem mbok. Yo. Piye Tuhan wong piye jare? Ngapo? Aku iso dikonokne. Piye? Lho. Lah piye karepmu saiki? Tuhan iki piye? Aduh. Asam urat. Ora ngono kok ketoke kok suwek ngono. Asam urat terus anu Piye? anu. Iki dhewe jamu kok ngene kok. Aku rong bindok. Oh, alah. Lehermu sing blombe. Aku golek nondok. Ndok apa? Ndok. Ndok tekek.
Terus sing dobe kok mlekeren. Mau jarene njaluke sing hot, sing Ya. ke sing enak. Kok wis digolekne kaya ngene. Ya. Sing luwih saka iki. Kowe iki lho ditatap-tatap ning ngene iki nyapa? Nah. Kowe iki ngene iki. Tak omongi Cak. Aku ki ora wedi. Lah napa? Samar nek kesel yo. Aku wis tenaga suwek. Menyadari Cak. Ya. Yo ya. Ya kowe mau lah. Tanda tangan ora. Loh, kalau nak ora. Ora ngono terus nganggo stempel. Lah iya. Ora usah tanda tangan ke. Ya kowe mau stempel. Stempel. Nah, disenempel sing ngono. Ya nganggo stempel. Iki Renen cah. Ya. Carane Bapak Agus Wito Citoblok cah bagus ukur-ukur Oke. mangke sing ngandhani wajib. J. Nggih, kula aturaken dumateng kalih para warga sedaya Nggih. sami dilanjutaken. Oke. Lanjut. Kula tak istirahat sebentar. Nggih, matur suwun. Oh, om masih tidur duluan. Iya. Nanti mau manjat kamu. Ya, nanti kalau enggak leren anuku jadi anu. Oh iya. Anunya jadi anu ya. Oh iya. Ya, anu pamit dulu dong. Ya. Kalau sudah. Oh. Dumateng para warga seni Indonesia. Kula nyuwun pamit. Nggih. Nggih, Bu, nggih ngono Bu, benar Bu. Nggih. Nggih. Oke, yo disambung kembali. Nggih. Anu Bu, jenengan patuhin bulan nggak Bu? Wa barakatuh. Ya barokah. Allah kadir. Yo, Lip, yo.